Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil ulama al-kiram, langkung panjenenganipun al-mukarram Bapak Kyai Miftahudin, panjenenganipun al-mukarram Bapak Kyai Mukhlis, dalam para kyai pun kang semrawuh semua hadir wonten ing majelis ingkang tansah kita taatimi, kita hormati, kita muliakan tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh, ingkang boten saged kita wiji-wiji asma kalimipun, sedaya ingkang tansah kita hormati, kita muliakan, dumateng sedaya pengurus takmir Masjid Al-Mustaqim Semangir Durensari, sedayanipun ingkang tansah kita hormati, kita muliakan, hadirin wal hadirat jamaah pengawasan kakung sumawala putri ingkang kita muliakan, mugi-mugi sedaya dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Langkung rumiyin monggo sarangan kita dherekaken mengucapkan rasa syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmat rahmat hidayah taufikipun sahingga kita sedaya dalem menika saged sareng-sareng kempal manunggal ing menika majelis wonten ing Masjid Al-Mustaqim wonten rangka mengeti Rajaban lan ugi Isra lan Mi'rajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalem menika kawula katimbalan sampun kaping 3 niki ngoten nggih. Alhamdulillah sami boten bosen. Mugi-mugi kempal kita silaturahim kita dalam menika katampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi samangke saged pikantuk ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat maslahat fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Salawat mugi tansah kunjulan atur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satunggalipun Nabi kang tansah kita dhereki teku laku tindak lampahipun, Nabi kang tansah kita toladani uswatun hasanahipun, Nabi kang tansah kita gadan-gadan pitulunganipun. Mugi bizan beliau mal kiamat kita sedaya kang hadir rawuh wonten majelis menika badhe pikantuk syafaatipun. Amin. Allahumma amin. Keranten dalu menika dalem katinggalan sampun kaping 3. Lan iki persiapanipun sedanu ibaratipun kaya dene gentong apa ulah kok banine suwi-suwi ajeng asat. Mlebet bilih samangke ken kula matur mboten saged kados sing awal rumiyin estu dalem nyuwun ageng pamunten ingkang sak ageng-agengipun. Mboten panggih. Nonton ibu
kula nggih. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, panci Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedasa taun sasampunipun kautus kali suda kaangkat dados nabi. Nabi kita pikantuk ujian ingkang awrat ingkang agung saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi kita nampi warni-warni ujian ing antawisipun nomor setunggal ujianipun Nabi kita katilar seda dening bapa pamanipun ingkang asma Abu Thalib. Sinten Pak? Sinten Bu? Abu Thalib. Menawi eyange asmane sinten? Abdul Muthalib. Menawi eyanipun Abdul Muthalib, menawi pamanipun Abu Thalib. Nah, ingkang seda bapa pamanipun Abu Thalib. Abu Thalib menika pamanipun Kanjeng Nabi ingkang tansah nglindungi ngayomi dhateng Kanjeng Nabi nalika Kanjeng Nabi dakwatul Islamiyah. Nalika Nabi kita ajak-ajak dhateng tiyang Mekah supados nderek ngrungkebi taih mlebet dhateng agami Islam. Paman Abu Thalib tansah nglindungi. Nabi kita dipun lindungi dening paman Abu Thalib keranten paman Abu Thalib menika nalika semanten dados pejabat, dados kepala suku. Dados menawi wonten tiyang kang badhe mungsuhi dhateng Kanjeng Nabi, tiyang kang badhe miloro dhateng Kanjeng Nabi niku Abu Thalib mung cukup dehen mawon. Mboten niku tiyang kafir Mekah sampun sami mlajar. Mboten wantun. Ananging sinareng paman Abu Thalib menika seda tiyang-tiyang kafir Mekah melahi wantun miloro Kanjeng Nabi. Wantun damel sakitipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi badhe salat dhateng masjid sampun melahi balani, dibalang ngangge watu, dibalang ngangge kayu, bahkan wonten ingkang balang mawi telepon onto. Terus ujianipun awrat sana. Dereng cekap dipun sobi kanthi sedanipun bapa paman Abu Thalib. Kirang langkung kalih wulan napa 3 wulan Nabi kita katilar seda dening garwanipun ingkang asma Siti Khadijah. Sinten Siti Khadijah? Garwanipun Kanjeng Nabi ingkang shalihah, ingkang sugih, ingkang kaya raya. Dados Siti Khadijah niku nalika dipun garwa dening Kanjeng Nabi miderek riwayat niku sampun apal kitab Injil, sampun apal kitab Taurat. Dados Siti Khadijah dipun garwa dening Kanjeng Nabi sampun dados muslimah nek sora saniki. Pun dadi muslimah. Pun apal kitab Injil, sampun apal kitab Taurat. Ibu-ibu Durensari apal apa Bu? Apal apa? Fatihah. Alhamdulillah. Fatihah saged apal ayat-ayat kursi sing penting ora kursine. Siti Khadijah sampun apal kitab Injil, sampun apal kitab Taurat. Kagungan guru
agami ingkang asmanipun Waraqah bin Naufal. Siti Khadijah menika tiyang sugih kaya raya. Nek cara bahasa tiyang bakul gedhe. Sedaya bandhanipun lajeng dipun aturaken dhateng Kanjeng Nabi supados kangge modal anggenipun berjuangaken agami Islam. Islam saged berkembang setunggal merga didhekeki dening paman Abu Thalib. Panci ingkang naminipun pemerintahan penguasa kaliyan tokoh agami menika panci kedah bersatu. Mula setunggal wekdal Nabi kita lajeng dawuh al-mulku bid-dini yaqwa wad-dini bil mulki yaqwa. Kapan pemerintahan penguasa kok saged sareng-sareng kerjasama kalian tokoh-tokoh agami niku mangkin pemerintahan dipun paringi saged yaqwa saged pinaringan langgeng. Menawi tokoh-tokoh agami saged merangkul dhateng pemerintah dhateng para pejabat niku mangkin agami saged piyah. Terus penguasa saged ngrangkul tokoh agami saged ngrangkul pemerintahan pejabat alias kekalihipun niku saged bekerja sama. Niku makin penguasa pemerintahan nggih saged kuat, niku saged langgeng, agami nggih saged wiyah. Mila para wali-wali saka wonten ing tanah Jawi nggih ngagem resep menika. Contonipun wiwit nalika zaman Raden Ahmad rahmatullah Sunan Ngampel Surabaya. Sunan Ngampel niku kagungan murid ingkang asmanipun Raden Hasan. Sinten Raden Hasan? Raden Hasan menika kagungan asma alit asmanipun Jimbun. Sinten Jimbun menika putranipun Prabu Brawijaya kelima saking kerajaan Majapahit. Kagungan murid lairipun wonten ing Palembang. Sinarasipun ageng Raden Hasan menika dipun weling kalih ibunipun sampeyan saiki ngajiya nanggon Sunan Ngampel Surabaya. Akhiripun Raden Hasan lajeng dados muridipun Sunan Ngampel. Sinar sampun dados muridipun sampun ngaos sekat. Akhiripun Raden Hasan dipun dawuhi mlampah ngilen saking Surabaya wis kono mlaku wong-wong mengko nek ana desa sing ambune wangi mengko sampeyan mandhega nanggon mugi nanggon. Lajeng dusun menika dipun wastani dusun Glagah Wangi. Raden Hasan menika dangu-dangu lajeng dados raja dados sultan. Kerajaanipun asmanipun Kerajaan Demak. Sinareng dados sultan dados raja bergelar asmanipun Sultan Alam Akbar Zainul Abidin Jumbun Sirupah Brawijaya. Apal mboten? Apal mau mboten Bu? Direkam mangken tak suwe-suwe apal. Sultan Alam Akbar Zainul Abidin Jumbun Sirupah. Niku gelaripun napa Raden Hasan. Lah misuripun terkenalipun asmane Raden Fatah. Lah sinareng Raden Fatah dados raja saged dados sultan nggih kasunyatan terbukti agama Islam saged ngrembaka saged berkembang wonten ing tanah Jawi.
mandhapipun kerajaan Pajan ngantos dumugi Mataram, mandhap ngantos dumugi panjenenganipun Hadratusah Simbah Haji Hasyim Asy'ari Tebwireng Jombang niku tokoh pendiri Nahdlatul Ulama. Simbah Haji Hasyim Asy'ari Tebwireng Jombang niku bekerja sama kali penguasa nalika semanten kalian NC Bapak Insinyur Soekarno bangun bangsa lan bentuk naminipun bangsa lan negara lajeng ngedekaken napa Pancasila. Iki Pancasila menika ingkang damel Bung Karno dipun restui, dipun mujahadahi, dipun riyadhai dening panjenenganipun Hadratusah Simbah Haji Hasyim Asy'ari Tebwireng Jombang. Lajeng generasi penerusipun ngantos dumugi sepriki tokoh-tokoh Nahdlatul Ulama boten nate ninggal pemerintah, ananging selalu bersama seiring sejalan bangun bangsa lan negara, bentengi Pancasila supados tetep ngadeg berdiri kokoh di bumi pertiwi Indonesia menika. Para rawuh ingkang kita muliakan juga hikmah pertama Isra Mi'raj dalu menika niki antara-antarisipun penguasa kaliyan tokoh agami monggo sareng-sareng kerja sama supados agami saged kuat, pemerintah saged langgeng. Ingkang kaping kalihipun katular seda dening garwanipun ingkang asma Siti Khadijah. Siti Khadijah menika putri ingkang shalihah. Sedaya bondo artanipun niku dipun aturaken dening Kanjeng Nabi. Nah, rumiyin nalika Kanjeng Nabi nikahan kaliyan Siti Khadijah niku maharipun unta kalih dasa. Maharipun unta kalih dasa. Kraton nalika semanten estunipun Kanjeng Nabi menika dalam bidang ekonomi panci sampun mapan. Wiwit alit Kanjeng Nabi sampun milai angon mendo, buruh angon mendo. Sekitar yuswa gangsal 16 tahun Kanjeng Nabi sampun milai berdagang. Mulai dodolan napa ageman, bahkan Kanjeng Nabi niku boten isin-isin dodolan alat-alat rumah tangga. Cara saiki bahasane sendok, piring, mangkok, irus. Niku dodolanipun Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi yuswa selangkung tahun garwa kalih Dewi Khadijah, Siti Khadijah niku Kanjeng Nabi sampun mapan ekonominipun, lha saged paring mahar unta kalih dasa. Rumiyin jenengan pas nalika nikah mahare napa, Pak? Mahare napa? Sapi, alhamdulillah nek sapi biasanya cok mung seperangkat alat sekolah, seperangkat alat sholat ini, seperangkat alat sholat. Kanjeng Nabi sampun mapan ekonomi garwa kalih Siti Khadijah. Lah katilar seda dening pamanipun, kantilan seda dening garwanipun, tiang-tiang Islam nalika semanten susah. Sebab tiang-tiang kagem Mekah tansaya dangu tambah wantun mungsuhi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pun boten duwe sing dagangi, pun boten kagungan ingkang modal, tambah kendel. Ngantos nalika semanten miderek sejarah tiang-tiang Islam nek cara bahasane sakniki dipun embargo, dipun putus hubungan perdagangan dol tinuku seserawungan. Ngantos tiang Islam nalika semanten tersisih minggah dhateng gunung-gunung.
teng gunung-gunung ajeng dahar nggih rekoso. Ingkang dipun dahar akhiripun namung wontenipun kurma. Lah saya dangu kurma niku nggih saya dangu nggih saya toras. Akhiripun wis mangan-mangan janur. Basa janur telas nek sorangan krambil niku nggih sing didhahar pondone. Niku rekaosipun Kanjeng Nabi nalika semanten. Para rawuh ingkang kita mulyakaken dadi tengah-tengah kesusahanipun Kanjeng Nabi menika lajeng Allah Subhanahu wa taala dawuh kaliyan malaikat Jibril. Wis kana Jibril kae Muhammad mesake. Wengi iki malam 17 Rajab kono Muhammad dijai jalan-jalan. Ngertos jalan-jalan apa beda? Healing ngertos apa beda? Healing piknik wisata. Kanjeng Nabi dipun jahi kalih malaikat Jibril jalan-jalan tepatipun wonten ing malam 17 Rajab. Tulika Rajab Allah nimbali ing Gusti Nabi ing wayah bengi Isra lan Mi'raj Nabi Muhammad nampi dawuh nindaki salat sareng ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syaf'i wa tarji ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syaf'i wa tarji anfatayat sibratan alami ya uhailanatu diwal karomi. Kuwi hadroh siap no boten niku. Oh dereng siap nggih boten napa-napa. Nggih, sing penting diteraske anggenipun sinau, anggenipun belajar. Mugi tahun-tahun kang badhe dateng mangken saged ngiringi Allahumma amin. Penting sregep mantep diantepi anggenipun belajar nabuh rebana. Kula niku remen kalih rebana. Rupane salat kanthi lakoni ya limang wektu rina lan wengi sakuse nampa saking Gustine nulitu mandang anekake ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syaf'i wa tarji ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syaf'i wa tarji al-fatayat sibratan alami ya uhailanatu diwal karomi. Isra Mi'raj model duren sari masih malaikatan ngeten iki napa? Lah kok sing ngenten unjurane kok ning kula tok iki. Kula ya isin najeng. Oh sampun maru. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj wonten ing malam 17 Rajab. 17 Rajab Nabi kita dipun timbali. Lah Kanjeng Nabi dipun isra'aken wiwit saking Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa Palestina. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi
minal masjidil haram lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlan alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Perjalanan dalu Kanjeng Nabi wiwit Masjidil Haram Mekah tumuju dhateng Masjidil Aqsa Palestina. Lah saking Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa Palestina niku menawi perjalanan mawi unta niku betahaken wekdal setunggal bulan tindak sebulan kondur sebulan dados betahaken wekdal kudune kedahe kalih bulan. Ning Kanjeng Nabi boten wonten sewengi sampun saged berangkat sampun kondur. Lho niki sing nyebabke tiang-tiang Mekah sami boten pitados kalih Kanjeng Nabi. Pansinalika semanten tiang-tiang Mekah menika dereng saged dipunjak berpikir secara abstrak. Pikirane tiang Mekah nggih hitungane kudune real, kudu ketok, kudu jelas, kudu cetha. Etanganipun tiang Mekah. Lah saking Masjidil Haram Masjidil Aqsa Palestina niku menawi miderek internet, miderek Mbah Google, tepang Mbah Google no mboten. Menawi miderek Mbah Google antawisipun Mekah niku Masjidil Haram dumugi Palestina Baitul Maqdis niku jarakipun kirang langkung 1250 km. 1250 km. Kamangka Jakarta Surabaya niku namung sekitar gang 100 km. Terus ping kalih tasih punjul tiang-tiang Mekah sami boten pitados. Napa malih ditambah kalih cerita Mi'raj. Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa Palestina lajeng minggah dhateng langit. Minggah dhateng langit dipasang mondo. Niku menawi kok dipun lampahi secara melampah sikil munggah saking Masjidil Aqsa dumugi langit niku mbetahaken wekdal kirang langkung gangsal atus taun saking bumi dumugi langit setunggal. Lah makin langit setunggal ngantos dumugi langit ingkang kaping kalih nggih 500 taun munggah-munggah ngantos dumugi langit ingkang kaping 7. Wa urija bihi ila samawati fara'a adama fil ula. Tapi kita minggah datang langit pertama pinanggih kalih Nabi Adam alaihi salam. Minggah datang langit kaping kalih pinanggih kalian Nabi Yahya kalih Nabi Yusuf. Minggah dateng langit kaping 3 pinanggih Nabi Yusuf. Nabi kaping 3 iku pinanggih kalih Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ingkang langit kaping kalih iku Nabi Isa kalih Nabi Yahya. Langit kaping 3 ketemu Nabi Yusuf, langit kaping sekawan pinanggih Nabi Idris. Langit kaping gangsal pinanggih Nabi Harun, langit kaping 6 pinanggih Nabi Musa, langit kaping 7 pinanggih Nabi Ibrahim alaihi salam.
tasih minggat malih saking langit kaping 7 minggat dhateng Sidratil Muntaha. Niku nggih 500 tahun malih ditempuh secara mlampah sikil munggah. Saking Sidratil Muntaha minggat malih dumugi mustawa. Mustawa minggat malih tasih wonten hijab naminipun hijab zihab. Tasih minggat malih wonten hijab lu'lu'ah. Minggat malih nembe dumugi ngaras singgasana Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku ingkang dadosaken tiyang-tiyang kafir Mekah boten pitados kalih Kanjeng Nabi. Akal boten tekan pikiran boten nyadar kejawi tiang-tiang ingkang pikantuk rahmat hidayah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah masyarakat Durensari Semangir langkung-langkung Jambangan Masjid Al-Mustaqim iki sedaya pinaringan nyanda pinaringan tekan Allahumma amin. Napa buktinipun dalu niki do kersa kumpul mengerti Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi ngalam barokah dhateng peristiwa Isra lan Mi'rajipun Kanjeng Nabi. Critanipun Kanjeng Nabi niku sowan dhateng Allah. Nabi dawuh supados nindakaken salat 50 wekdal. Awalipun dawuhe 50 wekdal. Kanjeng Nabi mandhap dumugi langit kaping 6 pinanggih Nabi Musa. Nabi Musa nyuwun pirsa Kanjeng Nabi Muhammad jenengan saking pundi kok saking inggil. Nabi kita jawab kula nggih saking inggil menika nembe sowan dhateng Gusti Allah. Kok saksaipun penting sanget pikantuk dawuh napa to Kanjeng Nabi. Nabi kita jawab pikantuk dawuh supados nindakaken salat 50 wekdal. 50 wekdal menika namung panjenengan secara pribadi napa kalih umat panjenengan. 50 wekdal nggih kula sak umat kula sedaya. Kanjeng Nabi Musa matur ngeten Kanjeng Nabi Muhammad menawi salat 50 wekdal menika namung pribadi kagem panjenengan dadi niku kula yakin jenengan kiyat jenengan mampu. Ananging menawi kok sak umat panjenengan niku mesake umat panjenengan. Mesake umat panjenengan boten sami kiyat Kanjeng Nabi. Ndak nggih. Nggih, wong sampun kula cobi umat kula niku sing tiyange gedhe-gedhe dhuwur-dhuwur kuat-kuat rasa-rasa lemon salat 50 wekdal boten mampu. Napa malih umat panjenengan wong umat jenengan itu zaman akhir benjang carane saya suwe niku wonge saya lembut-lembut. Saya cilik tur tenagane nggih saya ringkih ngoten mengki ditambahi penyakit warna sing setro asam urat kok beli dina boten ngaji ngoten iki entuk setengah jam ngoten model sing siman sing suwon ora sing sembuh sing kepengin delok sorot darah kaya ngaten iki kan salat 50 wekdal ya sunatullah. Lah wong terawih 20 rakaat pun menggel-menggel. Nggih napa boten? Nggih. Napa kok nganti salate sedina sunyi kaping 50. Kamu kok sedina sekali niku wonten namun kawan likur jam Bapak setengah jam sholat setengah jam sholat niku sedina sekali nembe kantuk kawan dosa nembe kantuk kawan dosa
Nabi kita matur kalian Nabi Musa. Saya ini terus pundi Nabi Musa. Saya ini saran kula, masukan kula kagem panjenengan. Saya ini dengan tigang paling swargane Allah. Nyuwun keringanan, nyuwun ruksa, mbok maten Allah kersa maringi apa maringi bonus. Allah kersa maringi keringanan. Astunah kita langsung sinaran minggah swargane Allah. Ternyata saking saged itu namun dipun sudo dansa. Mandhap malih pinanggih Nabi Musa dipun kanjeng Nabi Muhammad namun disebut dansa terus pundi dereng umat jenengan. Dereng umat pun tinggal malih swargane Allah memberikan akhiripun Nabi kita itu munggah medhun ngantos kaping 9 akhiripun salat menika namung kanthi dansa wekdal. Alhamdulillah itulah keagungan pun Allah anugerah ingkang agung saking Rasul dan Allah Subhanahu wa taala salat saged wekdal dipun suda-suda ngantos namung dansa wekdal. Itu mawon salat dansa wekdal ganjarane tetep utuh kados ganjarane salat saged wekdal. Monggo sempat disyukuri. Dados pundi akhiripun syukuri nggih salat dansa wekdal monggo sempat dilampahi. Mohon barokah Isra Mi'raj dan menika ingkang sampun nindakaken salat mugi saged pinangan istiqomah. Ingkang pinten pun saged salat pun salat mugi saged ningkataken salatipun kanthi salat berjamaah. Sing dereng salat kesenian seperti kadang salat kadang boten mugi-mugi mulai dalu menika monggo kita semangat nindakaken salat dansa wekdal. Mugi kualitas ibadah kita saged meningkat wonten ngarsa dalu Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ingkang salajengipun peristiwa Isra Mi'raj menika secara inti Nabi kita pikantuk dawuh supados nindakaken salat dansa wekdal. Ananing astunipun Nabi kita pikantuk dawuh warti-warti saking Allah. Jelas tunggal wekdal Nabi kita dawuh lailata usriya bi ila sama awsani rabbi bi khamsati asya. Nalika bengi ingsun diisra'ake marang langit, ingsun diwasiati Allah kelawan 5 perkara. Salate 5 wektu, Kanjeng Nabi diwasiati gangsal perkawis. Niki sing minangka kangge nata lan niti gesanipun sedaya manungsa wiwit ngalam donya ngantos dumugi akhir. Iki boten kalah pentingipun. Sebab zaman akhir ngoten niku menawi kula angen-angen kula tingali niku wis ra ana wong bodho menawa wiwit kota tekan desa ngisor tekan pucuk gunung niku kabeh wonge padha pinter-pinter wis ra ana sing bodho. Kena mboten ning kasunyatan nyatane urip niki isih do ngrasake bingung. Kena mboten nyekolahke anak bingung, golek bojo bingung. Kena mboten golek penggawean tambah bingung. Nyatane sing do bingung. Mila monggo dipun angen-angen sing gangsal niki minangka kangge nata lan niti gesanipun menungsa tengalan dunya. Ingkang nomor 1 wasiatipun Allah dhateng Kanjeng Nabi la tu'alliq qalbaka bid dunya
fa inni lam akhluk halaka. Allah dawuh Muhammad, atimu aja nganti kumantil-antil marang dunya. Sak temene ingsun nitakaken dunya dudu kanggo sliramu. Ternyata dunya saisine, bumi saisine dipun titakaken niku boten kangge kanjeng Nabi. Napa malih kok awake dhewe wong sing nabi sing rasul mawon dingendikane kados ngaten dening Allah. Dunya iki dudu kanggo sliramu Muhammad. Mila monggo kita sedaya anggenipun gesang teng alam dunya ampun ngantos kumantil-antil karo dunya nggih panci leres. Saat menika kita gesang tesih teng alam dunya ning aja nganti manah kita, ati kita digantungaken dhateng dunya. Dunya niki monggo dipun adepi, dipun goleki sak lumrahe, diadepi sak wajane, diadepi sak lumrahe, sak wajane, sak bisane, sak mampune. Butuh ngombe ya ayo golek ngombe, alhamdulillah ora golek wis sediane. Butuh makan ya ayo do golek pangan, butuh duit ya ayo do golek duit, butuh bojo ya ayo do golek bojo. Tapi anggenipun pados kanthi jalan ingkang lumrah. Jadi kita gesang teng alam dunya niku kados nika lho, falsafah niku mung kaya dene tukang parkir. Nate semerep tukang parkir apa mboten? Tukang parkir teng pasar napa teng pundi kan gere wonten pit motor niku dipapaki, mbuh iku motor elek, mbuh iku motor apik, kapan teko dipapaki nggone. Wonten mriku kula Pak dipapaki. Makan kapan wonten mobil sing teko mobil hijau tekrek nggih dipapaki sebelah mriku sing kosong Pak, diambani maju-maju, mundur-mundur, kiri kanan, mboten. Sedaya dipun tampi. Sedaya dipun tampi. Makan sing luwih apik mobile Espas dumugi nggih sami ngoten. Tambah api Kijang Kapsul, tambah api Innova, tambah api Alphard niku sedaya dipun jaga dipapaki nggone. Lah niku mangken kapan kok mobil pit motor itu pun mangsane lunga digawa sing kagungan niku diwehke napa dicegah? Diparingke napa dicegah? Aja nggonku. Mboten dateng dhewe wis pernah lunga-lunga kek gendenan kancane malah sing ten mandhet nang kono bayar 2.000 utawa 5.000 wis ndang lunga. Lah kita terhadap dunya nggih kados ngoten niku. Awake dhewe urip teng alam dunya iki janjane mung kaya dene tukang parkir. Nyanding HP ngeten iki mung disili. Sinten sing nyili? Gusti Allah. Sedaya bondo kang kita saiki kita anggap milik awake dhewe niku sedaya titipane Gusti Allah. Tukang parkir nggih ngoten, sedaya mobil pit motor sing dugi niku sedaya namung saderma titipan. Lah kapan kok kula jenengan duwe rasa, duwe ati, duwe rasa handal beni memiliki bondo niku nggih kudu siap merasa kehilangan sak mongso-mongso barang niku lunga. Tapi yang awake dhewe kok mboten duwe rasa handal beni, mboten duwe rasa milik dhateng bondo niku insyaallah barang niku lunga ati niku tetep termonto. Ya wis lah, HP wis kadung rusak umpaminipun karang kagungan Gusti Allah wis tekan mangasane rusak, ya sudah rusak.
Upaminipun malah HP-ne kok tiba nang dalan wis pancen dijupuk sing kagungan ya wis monggo sok kapan-kapan Gusti Allah maringi ijol ingkang langkung sae. Allahumma amin. Artinya temoto. Tapi yang kok awake dhewe rasa milih karo bondo niku makin barang niku lunga ati iki getun ra mari-mari. Ati niku bakal getun mboten bakal mari setahun. Isih kalingan terus, isih dieling-eling terus. Iku sarate ngoten niku. Awake dhewe kanthi bondo iki kula Kanjeng Nabi mboten pareng manahipun ngantos gumantung kalih dunya. Para rawuh ingkang dinten mulyakaken. Nabi Ibrahim alaihissalam iku setunggal wekdal dipun takleti kalih tiyang. Ya Ibrahim li ayyi syai'in ittakhadhakallahu khalila. Nabi Ibrahim panjenenganku kok saged diangkat khalilullah, diangkat dados kekasih Allah niku sebabe napa? Nabi menjawab di salah satu asya kelawan sebab telung perkara. Satu di antaranya Nabi Ibrahim jawab wa ma ihtamamtu bima takabbalallahu li. Nabi Ibrahim menika aku ora tau mrehatenake perkara-perkara sing wis dijamin dening Gusti Allah. Urip kula jenengan iki pun dijamin dening Gusti Allah. Mboten usah kuwatos. Sedaya sampun wonten takdire, sedaya sampun wonten catetane. Kapan anggenipun nakdir, kapan anggenipun nyatet pas nalika awake dhewe yuswa sekawan wulan teng mlebet padaranipun rahimipun ibu. Inna ahadakum yasma'u qalbuhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah. Nalika bapak kalih ibu kumpul umur sekawan dosa dinten nembe dados toya mani dados sperma. Lah kawan dosa dinten berikutnya makin sampun dados ngalaka, sampun dados getih kembang. 40 hari yang ketiga itu dados mudghah dados ati. Lah nalika dados ati niki umur 100 kali dosa dinten utawi kirang langkung sekawan bulan niku Allah dawuh marang di arba'i kalimatin dipun takdir kelawan sekawan perkawis. Saderengipun dipun takdir payah kuwiru dipun sebul nyawa. Mula wonten bayi teng lebet kandungan niku wis sekawan bulan niku pun mulai wonten obah-obah. Pun mulai wonten gremet-gremet nggih napa mboten Bu? Niki perlu pembuktian wong duwe anak 5 ya udah tahun meteng masalah. Jadi sekawan bulan pun mulai wonten gremet pun sudah mulai ada pergerakan pun wonten obah-obah. Lah sak sampunipun dipun sebul nyawa lajeng dikakdir rezeki dipun tulis masalah napa niku takdiripun di arba'i kalimat kelawan sekawan perkawis. Pertama dikakdir rezeki ditakdir masalah rezeki wa amalihi ngamali wa ajalihi batas Al-Sabiun Al-Saidun bejo cintakane nggih sampun dipun tulis. Dadi sedaya niku sampun wonten catetane. Ning kula ngaji teng pundi niku nate wonten tiyang kok mlenger mawon. Tak pikirkan berarti wong kaya ora percaya ngomong iki. Mengarakmu ngeyel wae ora wani ngoten. Lha berarti nek kabeh wis ana catetane, kabeh wis ana takdir berarti wis rasa usaha-usaha barang. Ngopo sekolah, ngopo nyambut gawe. Enten sing muni kalih kula ngoten niku, ya kula terangi. Dados
sedaya panci leres sampun wonten takdire. Lah awake dhewe urip teng alam donya iki sing jenenge rezeki, sing jenenge jatah sampun wonten catetan. Lah kita dipun dawuhi usaha, dipun dawuhi ikhtiar niku janjane mung kanggo ngolehke jatah. Mung kanggo ngolehke jatah. Kalau kita sedaya niku dipun dawuhi ikhtiar usaha ning sing nentoke Gusti Allah. Ahlus sunnah wal jamaah dawuhaken miturut Imam Syafi'i ikhtiar niku hukumipun wajib. Gitu bener. Ikhtiar niku wajib. Nggih wonten rezeki niku miturut kitab Ihya Ulumuddin rezeki niku wonten werninane. Wonten rezeki sing model kasbi, wonten rezeki sing model wajib. Lan iki miderek pangkat derajate dhewe-dhewe wonten karsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kapan niku rezeki wadi niku rezekine peparing saking Gusti Allah. Rezeki kasbi, rezeki sing angsale tekane rezeki niku lumantar ikhtiar, lumantar usaha nyambut gawe. Lho masalah ngoten iki guru kalih murid iku iso ayel-ayelan. Terus Imam Syafi'i niku rumiyin kagungan guru asmanipun Imam Malik. Imam Malik dawuh Syafi'i rezeki kuwi ya bakal teko karepe dhewe. Nek pancen jatahe wis ora usah digolek-goleki bakal teko karepe dhewe. Bahudin kae ngajengan Duren Sari ke jatahe pancen gedhe karo jahe. Lan sing teko nggih gedhe karo jahe. Mboten bakal sing teko kok catetane ten mriku masalahe nggih niku wedang gedhe karo jahe. Lah nek catetane ten mriku yen kok kopi karo susu ya mesti tekane kopi karo susu. Iki catetane pancen iki masalah. Iki catetane iki. Ya kuwi nek diganti kuwi ora ngerti catetane ganti meneh. Catetane pancen iki. Ora rawuh kang kita mulyakaken. Imam Malik dawuh Syafi'i sing jenenge rezeki bakal teko karepe dhewe wong wis dijatah wis ditakdir dening Gusti Allah. Lah Imam Syafi'i selaku murid matur ya Syekh nyuwun sewu nek miderek pemahaman kula rezeki itu kedah ikhtiar kedah usaha. Niku eyel-eyelan tiyang kalih guru kalih murid. Dadi guru kalih murid eyel-eyelan pun biar enten jalan. Mung sakniki ora apa-apa. Nggih ngoten Pak Guru Ustaz kula biasa kula buktekaken mangken letak ikhtiar. Lakunipun niku Imam Syafi'i lajeng medal saking kamare Imam Malik medal badhe kondur. Itu semerep tiang-tiang Mesir itu sami ngunduhi anggur. Akhiripun lajeng Imam Syafi'i derek maneni anggur niku. Derek maneni anggur senapun siang murtado sonten pun rampung le maneni akhiripun Imam Syafi'i pikantuk upah anggur niku. Pun iki panjenengan Imam Syafi'i monggo dengan utawa. Lah sinarat Imam Syafi'i ngasta niku anggur niku kasutan kuwi. Aku pengen duwe guru Imam Malik. Aku kepengin gawe bunga, gawe seni guruku sing ndadekake aku dadi lantaran aku duwe ilmu saking Gusti Allah. Pun anggur pun asta dipedhot tengene Imam Malik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai ya kula Syafi'i wis mlebu-mlebune. Lah kok berikut temen gawa lan iki beto anggur. Nah, tenang
ngantos Syafi'i sing jenenge rezeki ora sak dibeli bakal terkait dhewe. Lah kok saged dan iki kula pun ikhtiar kok pun pangan iki mau men gerep nek cara pari. Ya ora tetep teko karepe dhewe buktine iki aku metok krana omah ning angen-angen dahawane kok panas temen ya umpama ana wong go anggur tak pakai mesti seger nang. Lah ku sampean go anggur arep kanggo aku tok. Lah iki badhe kula aturi jenengan wis iki tak pangane lho iki. Aku ora usaha, aku ora ngurus rumah wis ana anggur teko karepe. Ini saged dipun simpulaken ternyata rezeki itu nggih nyeret pangkat derajat dhewe. Iki menawa pancen Imam Malik niku pangkate niku wahdi rezeki sing peparing saking Gusti berkah mulyane kagungan ngel ya wa'illahul ladina amanu minkum walladzina utul ilma darajat yang iman kagungan ilmu derajate badhe dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala. Niki Muhammad Allah angin mengangkat yang kagungan ilmu guna cara penundan dan itu tikale 700 tundangan. 700 tundangan. 700 tundangan dipotong buat nonton kita dulu banget dulu banget. Maka orang yang ilmu diangkat derajat dening Allah itu dulu banget. Dulu rezeki model lagi Imam Syafi'i selaku murid niku derajat rezeki ingkang kasbi tekane rezeki lumantar nyambut ya. Para rawuh ingkang sedang mulyakaken. Ingkang nomor 9 manah kula panjenengan boten paran gegandengan kalih dunya. Sekalipun malih dunya iki janjane mung kaya dene ayang-ayang. Kaya dene layangan. Ayang-ayang itu pun nek esuk ayang-ayang bukan tentu sebab srengenge lan mereka. Lan basa sore ayang-ayangan tindak ngentak srengenge lan kula dipun dengan gentok gegantungan kali dunya manah ati panjen gegantungan kali dunya itu uripe mongko bahobah terus. Jadi kaya wong nunggang yumunan. Nunggang yumunan itu nek sedelok enak jajal jujur terus jam umet tombol. Meskipun jadi ana wong kok uripe gegantungan karo donya mboten enak. Janjane kados dene ayat pun ingkang kaping kalih dawuhipun Allah wasiatipun Allah dhateng Kanjeng Nabi was'al mahabbataka fa inna nasirakum ilayya. Muhammad dadekno rasa demen ira namung marang ingsun Allah. Sak temene kowe kabeh bakal bali marang ingsun. Muhammad siramu urip nang alam dunya bakal nemoni marang perkara-perkara sing mbok senengi. Kesenenganmu marang apa wae nang alam dunya gawenen krana ingsun Allah aja krana nuli hawa nafsu. Wong urip teng alam dunya nggih wajar, nggih lumrah sing jenenge wong lanang seneng karo wong wedok seneng karo wong lanang, seneng karo bondo, anak seneng karo wong tuwa, wong tuwa seneng karo anak. Wajar ning anggene seneng niku wae namung krana Gusti Allah. Dipun jelasaken ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunya iki kabeh ladane akhirat. Jenengan kepengin panen teng akhirat yen papane nandur teng alam dunya dan berkesaingan dan berkebajikan
adegan sing gandane dipun benjang badhe dipun pundhut wonten ing alaman akhirat. Belum kadang kalau jadi belum setuju ya orang wong itu kok omong ngaten iki. Alah kaitan dari pirang-pirang kata-kata mati. Enten apa bener sok matur ngoten iki? Enten apa bener? Kula mboten setuju ngoten. Dadi bondo niku hakikate saged digawa nganti asal ngerti carane duwe ngelmu. Lah carane kepripun kapan jenengan kagungan bondo duwe arep kok kepengin saged digawa mati itu pakai dititipke teng masjid, dititipke teng madrasah, dititipke teng PPI dipun damel amal jariyah. Itu maka saged diundur teng kita. Lah nek digawa tenanan nggih mboten saged masa wong mati wis ra nyawane kok manggul motor. Wong arah ning kuburan wae njaluk digotong. Yen nang nggih. Masalah manggul wosok karo blandar. Mboten kan. Lane kedah kertos carane niku bondo jenengan arep jenengan kapan kepengin digawa sedo diundur teng akhirat niku didamel amal jariyah. Titip-titip masjid, titip-titip bayar listrik, apa damel napa masjid sabangun pamripun derek bantu derek imbang kaki perjuangan niki lan kalimat berjuangaken agami Islam. Para rawuh ingkang kita mulyakaken pon kang kaping 3 niku setunggal zat nggih. Wastahid fi talabil jannah. Muhammad nemen sira anggone ngudi swarga. Golek swarga ki sing tenanan Muhammad. Aja mung lapis, aja mung ampleng-ampleng, aja leda-leda. Sebab swarga ki duweku dudu duwe mbahmu. Kanjeng Nabi sempat diweling diwasiati kados mekaten. Napa meneh kok awake dhewe kula panjenengan kudu luwih nemen anggenipun madosi sumaran. Lho bukti Kanjeng Nabi serius tenanan ling golek swarga. Kanjeng Nabi sampun dalu kapan dia mulai salat dalu niku boten rampung-rampung. Kang karwa Dewi Aisyah itu boten ngertos jumlah rakaate salat yang mulai dipun Kanjeng Nabi. Setunggal bekal boten sahabat nyuwun pirsa kalih Dewi Aisyah. Ya ummul mukminin Dewi Aisyah, Kanjeng Nabi kapan salat dalu niku pinten rakaat kok jane kok ketoke mboten leren-leren cara bahasane niki ngoten. Dewi Aisyah jawab, aku ora ngerti jumlah rakaate, tapi kapan Kanjeng Nabi qiyamul lail salat bengi iku nganti doa busune do mlecet samparan. Salat kok nganti abu subuhe mlecet samparane kira-kira pinten rakaat. Nek 50 rakaat pun mlecet apa dereng? Nek 100 rakaat pun mlecet apa dereng? Dereng. Napa pun tau jajal? Lha tau jajal kok dereng. Jadi Kanjeng Nabi kapan sholat qiyamul lail itu Kanjeng Nabi mboten matur terus dipun ngendikaken ngantos sami abuh subuh. Jadi Kanjeng Nabi mawon anggenipun qiyamul lail kados menawi. Setunggal perkara nate dipun taksih kaliyan putra putri Fatimah. Bapak Kanjeng Rama panjenengan Nabi Rasul utusanipun Allah Habibullah kekasihipun Allah. Anggenipun salat dalem ngantos mekaten 20 dolar sampah. Kanjeng Nabi panjenengan kados pundi
panjenengan maksud sampun dijamin swargane dunya. Terus pun dijawab Kanjeng Nabi menjawab, aku diparingi fasilitas dening Allah yaitu minangka syukur udan Allah kanggo ngantekke anggon ibadah salat. Aku salat mantep niki ora kanggo aku mati ning kanggo umat, termasuk kanggo wong semangir duwe sari sing beda-beda. Alhamdulillah Kanjeng Nabi pimpinan sing tanggung jawab tansah menggalakan dan menunaikan hingga akhir zaman dan kiamat dikantut syafaat ditunaikan Allahumma amin. Kami sekarang waktu aisan minal khalqi wa innahu laisa fi aidihim syai'. Allah dawuh Muhammad ana sira wong kang peget saking makhluk marga makhluk itu ora duwe apa-apa, kaya ora duwe kekuatan apa-apa. Contohipun kan kula jenengan boten pareng naminipun kegantungan kalih sepadha-padha manusia. Sedangkan peget saking makhluk itu nggih nek masalah ngene wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa turun-turunan terkait ning kita sing boten pareng ngendelke sepadha-padha manusia utawa sepadha-padha makhluke Gusti Allah. Pun damel contoh mantan sing kepenak pas musim hujan itu gelap bulan sari titik bulan itu kembangnya dua bulan kasih doa panen bila anak limo pas biayai kabeh sing ziarah lantaran sing ziarah kuburia sing ziarah daftar sekolah sing ziarah ngomong malah itu anak limo itu wis mangsane kerajaan wakilipun ibu-ibu dari saya itu datang warung ngomong dengan kualat dulu atau bulan ini apa juga yang nasi dopakan tentang dokter lagi biayanya anak limo bilang dengan sahabat kalau tonggo menentu kira-kira yang tanggane dengan akhirnya ngetok ke dompet yuk butuhmu kira kita suci enten apa boten sing ngoten enten apa boten wong-wonge paling pol jenengan kok sambat mungkin wong-wonge yo entuk ijol sambat gimana mau itu anakku ning 5 anakku 10 tambah repot banget. Bukan semuanya. Jadi kita sudah bertempatan kegantungan, bertempatan nanggapi bodoh-bodoh makhluk Gusti Allah. Orang ingkang kaping gangsal, kula panjenengan iki sing kaping sekawan niku monggo kapan kita sambat kita tawakal namung dhateng Gusti Allah. Nek kadipun pitulungan nyuwun pitulungan dhateng Gusti Allah. Sepadha-padha makhluk itu boten duwe kekuatan apa-apa. Lan carane tersebut caranipun sing nomor gangsal wadun alat tahajud wa inna nusrata ma'adiyah billahi Muhammad sirah ngajekno ing salat tahajud sak temene pitulunge Allah iku bareng-bareng sartane qiyamul lail. Yang mulai sebab apa Allah bagi buka datang pitulungan itu dengan pulau kabari ini maksud ngomong kalau besok ya pulau kabari ini kira sekali mengatis tidak tasawal lagi nalikane waktu itu wis dari separuh
jam 12 itu niku malaikat Jibril nampi dawuh saking Allah supados temurun teng alam dunya. Muben-muben teng alam dunya termasuk muben-muben teng dalan-dalan duren sari. Jenengan nanti kepanggil apa belum? Kok nanti kepanggil apa dereng? Dereng jam 09.47. Entah ini bar subuh. Dereng kata kepanggil. Nah, malaikat Jibril temurun teng alam dunya, muter-muter teng alam dunya niku kalih dawa, kalih bendi, kalih betara-wara. Setunggal para-paranipun hal min mustaqbilin fa'arjulah. Penduduk dunya, sapa sing duwe dosa bengi iki sebutno jenengmu, alamate ngendi, jalurno ngapurangan Gusti Allah, bengi iki arep diparingi pangapura dening Gusti Allah. Lan dosa apa ingkang ketujuh dosa hasil langsung dhateng Allah. Ibu dalu paringi pangapunten dening Gusti Allah. Yang dosa sekolah tetap nganggur tata-tata nyuwun pangapura dhateng sekolah Allah dan kersa yang menesani dari Petra nanggur ngapuran ngapunten. Pun sing kaping kalih lan sing malaikat Jibril ngomong wahal min sailin wa'tiyah nggih penduduk dunya sampeyan kabeh penduduk dunya nggih panjaluk apa sing rawuh iki kagungan panjaluk apa kagungan panyuwunan apa bener makin dalu salat haji. Malaikat Jibril dawuh sapa sing duwe penjaluk ben iki tamiya salat tahajud sebutno jenengmu, alamate ngendi, penjalukmu apa, sebutno mangken paku piyahu bakal dituruti diparingi dening Gusti antar salat tahajud. Monggo barokahipun iki Isra berkaya mudah-mudahan saged meningkat ibadah Allahumma amin. Di restu gangsal dan berhati saged kangge nata lan niti gesang kita sedaya kirana dunya ngantos dunia dan kedah kita waspada itu ternyata sing jenenge ibadah itu tansah bertentangan kali nafsu. Menungso senenge mangan malah ditonton poso. Nggih mboten. Menungso senengane numpuk bondo ning malah ditonton timpak ditonton sedekah. Menungso senengane turu lan malah bagi bondo melek bondo tani bondo salat tahajud. Jadi sing jenenge ibadah itu pancen mung suwe nafsu. Kemudian saged sami mengendalikan hawa nafsu Allahumma amin. Ora hadirin dan kemudian boten prayogi matur ingkang langkung kata perkara sampun sampun kasih jawab di komunikasi non pikir dipun paringi kok dipun paringi terang Allahumma amin. Yang seperti bulan mereka pun manfaat maslahat ini waktu dunia wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina
Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallallahu ta'ala alaihi ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan hamidin hamdan da'iman ya Rabbana alhamdulillah ya Allahumma qina minna wa rabbina wa rabbina wa mahdina wa sayyidina wa sayyidina wa sayyidina wa rubaka al-muslimina wa mu'minina wa mu'minat al-ahyana al-amwat Allahumma taqabbal wa aslih min jami'a ma qarana wa jami'a ma qarana Ada Allah wa ya Allahul muwaffiq ila
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.